Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah siramu. Nya. Nya pecah, Guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecah, Guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah siramu nya, Guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nya. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 tahun aku, sumpah. Nyo. Weh, tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya mudhar sik. Nya wis. Weh lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Watane isih kuat aku isih gelem. Nya. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nya kowe nya. Nya wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nya ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kok piye nya ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nya ayo. Mburi wae nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, iso aku ya iya kok nya. Oh, ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Padange cah kendel isih. Oh, itu. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngayal gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modal iki. Ya adil, ora kok modal adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes.
utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire mek semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jenengan kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, wulu. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nah, ya baca. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sih. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Wancung. Kurang pisan. Ya, nyo. Ta. Ayo, sak bantermu. Hop! Der. Kok nglekar le? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe ayo gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur ayo. Makan. Sono maneka warna Peteng Diana yang panjang sarwara renggeng maneh nara wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo ora sembrana ta sumirat kenyaring tejo lelewaran lir ki lat sisiring dadet wimbo
kontamre mingin katiuping maruto maruto mantu saparan mangambar nas Wigna Mastu Purnama Sidhem sing gedhe pangapuramu ya siswa-siswaku nganti aku telat nggone metu ning pecrabaan merga aku keturun Raden Janaka ya Raden Permadi padha kanthi harja sak prapranira ana ing ngarsaning wong sawetara lenggah mari kelelu kadhemuka kenjeming Bantala padha kanthi harja sak praptanira Raden tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk penemban tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat puja-pujiku tampan ana Raden Janaka wupun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan dikepenake nggone ngadhep ngarsaning ingsun inggih sampun boten kirang prayogi wis suwe sampun sawetawis sing jeneng wong arep gayung ilmu ki aja kok ngenteni sak jam 2 jam 3 jam sedina nek perlu kudu dinteni merga ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegese dur angkara inggih dadi ku arep entuk ngelmu kudu nganggo laku ngenteni marang guru yang bakal menehi ngelmu inggih iki wis tak siapke ngelmu kanggo Raden Janaka menapa menemban ya kuwi koran iso malik dhuwit iku aja tok anggap sulapan nanging iki ngelmu sing ora saben wong duweni inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan diprayogake ya Raden sampun boten kirang prayogi anakku siswa Raden Werkudara padha kanthi harja sapraptamu slamet aku ora nuwun sewiji apa Astro Jingga guruku aku ngaturake basaku katura tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampan ana dak gegem dadekake jimat prayogake le jumeneng ya iya wis ora kepenak mbok dijajal sekali-sekali lungguh ora iso ya wis nek ora iso aja dipaksa Raden Sencaki padha kanthi harja sak praptamu tansah nangganing kawidadan meremban wilujeng bekti kula kunjuk tak tampa gawe gedhening atiku. Will you live for real? Join the night out. Sawise kabeh padha setata ana ing jroning pertapan iki jroning pertapan iki kabeh para siswa-siswa saka pirang-pirang grup ing padha rawuh ana ing pertapan Pring Sewu. Sopo? Guruku, Maha Guru
Kowe dadi siswaku, aku gurumu ning aku sing ndek guru jenenge Maha Guru. Iya. Ya kowe pokoke ora tak sebut jenenge. Engko ndak kowe genti Suwitandana ora Suwita aku. Aku kendhaan siswa. Iya. Iso dadi suwijining apa ya? Apa mergo rung madang iki kok ya? Rasane kaya piye ngono. Iso dadi mujudake cawet. Wah, kok lawur ta ora gitu. Durung. Sing kaya saringan tahu kae ning dienggo kathok. Ora usah bingung lho, kowe dandan Werkudara dandan Janaka kok mau kaya ngene iki rasa tok gagas. Iki pancen niatku ora tenanan. Nggih. Mekaten. Nah. Ya kok ndur ngedaton yo. Dereng-dereng kok kundur ngedaton. Ayo arep bahas apa wae coba jajali. Penemban. Apa Janaka? Kula badhe nyuwun priksa. Sangkan paranipun tiyang gesang menika saking pundi? Wah, pertanyaanmu iki wayang banget. Sangkan parane wong urip ki saka guwa garbaning ibu diparingi karo sing kuwasa. Gusti. Inggih. Suwene sangang sasi 10 tahun. Sangang sasi 10 dina. Kuwi mapan ana ing kandutan. Bapa maringi patang werna, ibu maringi patang werna. Bapa maringi sarwa kasar, ibu maringi sarwa alus. Terus diparingi sukma mula terjah wujude menungsa. Lho, Bagong iki nek muni ngene iki kok apik banget. Mbok menawa. Nggih. Matur sembah nuwun. Werkudara arep takon apa? Tirta pawitra maning suci. Tirta pawitra maning suci seprene aku durung ngerti tegese apa. Tirta pawitra saka tembung tirta pawitra. Tir kuwi iso ireng nek direleke kijing. Mula wong urip ki aja nganti tumindak sing ireng, tegese tumindak sing ora prayoga. Iya. Tatanan uripmu aja nganti grusah-grusuh nggone nglakoni urip. Pasuryan kudu sing bagus, aja mung pasuryan tok, ning tekan ati kudu bagus. Kuwi saka tembung wiguna tumraping sakpadha-padha. Tra kuwi saka tembung trondol. Wong urip iki kulinakno resik-resik. Aja dingudawa. Tegese aja dawa pikire ning sing cendhak ning migunani. Iya. Tirta pawitra mah ning maju terus nggone ngadepi urip. Maju ya karo madang barang. Aja nganti ana tembung ora, ning tembung heeh. Heeh ki tegese heeh. Heeh ki nek iya, heeh ki nek keplenet. Heeh. Ya. Mah ning pikire. Kudu ning ing sabarang tindak tanduk. Kuwi asu. Sing kirana kewan siji kuwi. Mergo nek kowe ngrasuk agama sing pungkasan aja nganti diambus karo siji asu loro wiyaga. Kudu dibasuh nganggo wedi. Nek ora najis asli tenan. Iya. Ya gak ana daya ya wayange apa wae to, Gek. Goleke daya sing kira-kira angel engko le mbutulke lakon men do mumet sing neruske aku.
Sapa sing arep teko? Lho. Kae kok ana sing ait. Sapa? Lho, ora pati duga malah kok pertapan kene ketekan buta cakil ki ana ngapa kae? Aku harus winto karo Bagawan Astra Jingga. Lah kok iki aku ketemu karo satria sing saben dina mateni karo aku. Wah, tobat. Ngendi ana satria kaya ngene iki aku ora trimake. Bocah iblis lanang pada sejekan. Sabar. Bengi iki Janaka karo Cakil tak damekke. Aja nganti padha regejekan. Buta Cikal, Cakil. Buta Cakil sing sabar. Kowe nglatar. Bapa Penemban Klilang ngono. Buta menika kula dawahi pusaka. Janaka aja kaya ngono Janaka. Apa ta gunane wong congkrah? Pancen antaraning Janaka karo Cakil ki mujudake suwijining filosofi. Apa ta sebabe Buta Cakil ki mesti mati. Merga watak Angkara ki mesti kalah karo watak becik. Ngono. Ning apa ta? Apa ya elek nek watak Angkara ki tumuli sadar eling karo Purwodasina. Wis saiki ora usah sapa ngalas nyegati satriya-satriya. Sapa Manyabara. Nyegati bakul-bakul. Ora usah nyegati satriya terus. Jejer ngono kuwi ra damai. Aku dhewe kisruh kok iki. Arep ngopo iki? Kowe acara Penemban, kula suwun ngesul ratu kok Penemban. Sawu-sawu karo wacanipun ngabdi tansah wadana Penemban. Ana apa Buta Cakil kok kowe sowan ana ing pertapan Pring Sewu? Mungkin kados ing kawulingan kula menika. Kula nuwun sewu Penemban. Kula menika bingung. Bingung perkara apa? Kula menika sampun mados sawijining tiyang pinter, tiyang ingkang pancen ngertos dhateng menapa kemawon nyatanipun boten saged ngaturaken menapa ing sampun kula aturaken dhateng metuning permenan. Kowe arep takon apa? Kula badhe nyuwun pirsa dhateng permenan. Bapak kula, ibu kula menika sinten Penemban? Wah, iki lakone Cakil takon bapa iki. Fenomenal iki. Kula kepengin nyawa padanipun bapa lan ibu kula. Kula kepengin nyembah sungkem kaliyan bapa lan ibu kula Penemban. Kula aturi paring dawuh menawi kula anak-anakipun dewa sinten menawi kula anakipun berita-berita sinten menawi kula anakipun beratus-atus sinten menawi kula anakipun alus sinten. Sabar ya. Santai. Wah, angel tenan iki. Satenane kowe takon kaya ngono ki apa tak pikir. Niki sampun. Kula menika mireng kabar bilih wonten ing pertapan Pring Sewu niku wonten berita ingkang ampuh kilo-kilo. Iku menika Astra Jingga. Menika kula tebih-tebih saking Wanatik, Brasara, Wana, Kamyaka, Wana ing Grandayana, sedaya Cakil kula lembakaken. Sasampun kula rapat saking para Cakil ing paguyuban Cakil Indonesia menika. Tumuli kula rapat. Lajeng kula sami sarujuk bilih badhe pados tiyang sepuh inggih menika bapa lan ibu kula. Menika sinten Penemban? Menawi kula Penemban saged ngendikaken tiyang sepuh kula, bapa lan ibu kula. Kula janji benjang boten badhe sapa wonten ing wana malih. Kula janji sapa wonten ing telenging wana. Boten badhe nyegat para satriya. Nanging samangke kula badhe ayo pokokipun pados betapelaning sak sae-saenipun. Werkudara? Iya. Piye iki ngerti ora kowe? Bapane mbone Cakil iki sapa? Wah, aku dhewe ora ngerti. Janaka menawi saipun dipun percaya kemawon. Sabar. Terus Cakil kok pengen mateni wae lho. Mbok mateni radio sing ora ana hukume. Nggih. Sajaipun menika sampun boten saged dipun ajengaken. Menawi menan. Kemana kula cuma ada jalan?
Dados pundi menapa paduka menawa saged nganti aran tiyang sepuh kula menika sinten? Bapa kula menika sinten? Ibu kula menika sinten? Tapi menapa paduka ngaturaken adire panjenengan menika dados sawijining pendhita ingkang mangertos kagem gadah tantra ingkang kathah sanget. Jebul pinanggipun paduka menika sawijining pendhita ingkang ngayawara. Pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Ing atasipun pendhita ingkang kondang kaluka ingkang kondang. Nang nyatanipun panjenengan boten saged ngendikaken pundi tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh kula menika menapa kawula limrah, menapa narendra, menapa pendhita, menapa yaksa, menapa sinten mawon. Kula nyuwun dawuh Pramban, kula nyuwun dawuh hanya. Ngene ya Cakil. Iki pertanyaanmu pancen angel. Lan ora sadeng wong iso jawab karo pitakonamu. Piye? Mula kowe tak dawuhi supaya ngenteni nang jabaning pertapan. Lho ora dalah. Kowe iki tak kon jaga ning jaba pertapan malah lho dalah. Piye? Engko sabubareng apa? Pasewakan pertama niki aku nututi karo kowe tawene keterangan bapakmu sapa, ibumu sapa, mengko mendong para pamirsa iki Cakil iki jatine anake sapa. Mergo seprene ya urung iso dibuktekke. Cakil iki anake sapa? Wah, alah, nek ngaten sapa cepake kula jeneng sowan kula menemban. Kula nyuwun pamit mentawone ya ngentosi ning nyabaning pertapan. Ingin ngentosi sampun menemban Astro cingaripun maneh bapak kula menika sinten ibu kula sinten. Ah, wis aku radong ngomonganmu. Matur sembah nuwun nonton wingan kula nyuwun pamit tambahi mestingan nyusul. Koprok watu mudar. Wis kono ge metu kono. Ingin ngestakaken dawuh nyuwun pamit. Madal Mas Ilham. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho niki nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Piye kae? Tatake gamelan kok ora nggo gamelan. Wola, nyuwun pamit badhe kula ajar buta cak. Kosek Janaka. Kosek aja kesusu. Aja mau aku ya kudu manekung saring Gusti. Piye to carane supaya aku ki ngerti bapakne Cakil kuwi sapa? Nek perlu aku arep munggah kayangan. Lho wis tak nehi trontong-trontong pepadang engko teruse. Ning saiso-iso Cakil mau konon mulih. Merga nek ora takon mulih engko ora ana konflik. Sarampunging adegan iki. Yo wis toke dawuh. Raden Sendang ki mangsa Baranga ngestaken dawuh. Raden Janaka mangsa Baranga inggih ngestaken dawuh. Wah, tenek ta iki? Iya. Ora ngerti lek mlebu dadi abdiku kok dadi kowe metekut nang kono. Inggih, Pramban. Kula dados abdi panjenengan. Heeh. Isih nyanyi ora? Sampun mboten. Nyinden niku ki mboten. Wah ya senimu ilang nek carane ngono. Inggih. Piye kabare sampe to? Pengestunipun sae. Bantalku isih tok simpen ora? Tase ta? Heeh. Kenangan kenangan indah. Aja tak ilangke ya. Kae pokoke tandha tresnaku marang sliramu. Inggih. Walaupun kita sekarang sudah tidak bisa berdekatan lagi. Tapi hatiku tetap untuk bokongmu. Inggih. Asem ya ora kaget aku, mulane mau aku liwat tak lirik-lirik kaya weruh wajah iki wis apal aku. Kaya rupane iki gulumu dawa banget ndasmu cilik. Nah, lu mau wedok ampo kowe, gulune dawa banget sirahe cilik kaya pentolan korek. Inggih.
Wis ngono ya? Yo. Ya bubar yo. Ya yo. Kudara kok ya yo. Monggo menemban kula dherekaken. Bubar kang padha seba ingsun kondur jroning pertapan Puri Nirmala. Inggih penemban. Sabebian wau to. Kaya wis paripurna sabdaning penemban Astra Jingkarso kundur ngedaton. Jluk. Saking dampar pertemuan begedeg. Katinon saking Mandrawa kaya gangsaran trandane. Rep tak tak tang. Lirik. Sindene. Terus tak. Ngene wae rasane. Walah tenel. Topan ngono lho senengane wegah aku. Udus. Kaya jual mahal. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Nel, wonten dawuh. Tonile ditutup bae kae. Dameng donggo gojek. Tonile ditutup. Wonten timbalan Gusti Ayu. Ora kaya padha ing mbok critakake kok. Kabeh mau ora padha. Mboten padha perkawis napa kula tak takon. Kowe ngandhakake kesemon aku pengen njaluk utawa kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Ing satemene men kinarya pawadan. Satemene aku diutus dening Kanjeng Prabu Pracona Dewa. Supaya nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada wigatine mong bakal malesku dituwuh lara wirang. Nggih. Kanthi aku etok-etok negara Kotawan Pegebluk. Jarene Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang berbudi balaksana. Jebul tinemune bener kok. Bener pripun? Pustaka Jamus Lima Sada diwenehke karo aku to, Gok. Kagat risang kapirang urirang kul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Oh, kok aneh ya, Lung? Ora aneh.
Merga Gusti Ayu Pracona Dewi kuwi utawa le sowan kuwi pas piye? Pas dianakake Pasewakan Agung. Heeh. Mula sinuwun Prabu Darma Kusuma ora bakal nyelaki kalawan mawa kang dadi pambeganing Nata Ngamarta. Lah iya. Nata Ngamarta kuwi nalindra ingkang berbudi bawa-leksana apa sing disuwun kinarya sarana waluyaning wong kang urip ning jagat mesti bakal diparingake go. Lah iya. Mula Gustimu Prabu Praconawati tumuli nyuwun ngambil pustaka Jawa Slima Sada ora lumantar sapa-sapa nanging langsung marang Gustimu Prabu Puntadewa mula ora nek diparingake. Nanging togo sadurunge Sinuwun Prabu Puntadewa maringake pustaka Jawa Slima Sada marang aku akeh para nalindra, akeh para satri ingkang padha mambengi. Nanging kabeh padha wedi marang panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Tumuli sawise aku nampa pustaka Jawa Slima Sada, agahan aku klepat mlayu saka ing Datulaya. Wigatine aja nganti dioyak-oyak dening wong-wong sing ora sarujuk yen pustaka Jawa Slima Sada tak gawa marang negara ing Mantaka, Gog. Nek ngoten saking daratul kula saniki mboten sah kesuwen enggal kundur mawon wonten negari Mantaka. Mengke nek nganti wonten sing bujung karo sampeyan, sing ngoyak karo sampeyan, malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Awi kundur mawon. Mboten sekesuwen teng negara Ngamarta ndak malah mengke pustaka Jawa Slima Sada ora iso bali teng negara Mantaka. Mboten iso mangsuhanke ingkang Raka Prabu Pracona Dewa. Kondur sak menika kemawon Gusti Ayu Taga ayo mlaku bali karo aku bareng saiki kok. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Runanggana magawe gelari rawang Praconawati, tobat menika sinten? Aku Arjuna, apa sira Dewi Praconawati wis lali marang aku? Nalika pitepungan ana ing jroning Datulaya. Lho, ngandel ora? Wis disusul Raden Janaka. Wah, wis cetha bertekuk lutut iki, Kang. Bertekuk lutut piye? Wis ta deleken. Wong wedok ngendi wis sing ora pasrah bongkoan karo Raden Janaka. Iki ya uga Prabu Dewi Praconawati iki mesti ming jatuh dalam pelukan Raden Arjuna. Mbok menawa. Nuwun sewu Raden, rawuh niki badhe menapa? Aku ming bakal ngoyak marang Dewi Praconawati. Wigatosipun ingkang saperlu aku nyuwun bali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ingkang menapa paduka nyuwun wangsul pustaka Jamus Jimat Lima Sada? Nadyan Koko Prabu maringake nanging Janaka ora bakal maringake. Mula kang sangka kuwi mbok balekke apa ora? Yen ora mbok balekke aja takon dosa Janaka mentala karo Dewi Praconawati. Nadyan wong wadon nang aku ora wegah bakal nyirnake marang kowe Dewi Praconawati. Tobat panjenengan mapunten. Gandeng sinuwun ngawarta sampun maringaken pusaka menika dhateng kula. Sinten kemawon ing badhe mundhut wangsul mboten saged tetep kula badhe kekahi. Apa kowe ora wedi karo Janaka? Nyuwun pangapunten najan kula menika wanodya. Ning kula menika nggadahi kaprawiran. Mangsa sinten kemawon kula mboten badhe ajrih. Praconawati, wonten dawuh. Tak eman pisan iki kuwi aja dadak netangi marang kamurkaning Janaka. Mbok wenehake apa ora? Ora mbok wenehake sepira kekuwataning wong wadon bebasan keribetan nyamping kepanjangan rikma. Kowe tak rangket dadi pesakitan ana negara Ngamarta. Tobat. Nek panjenengan saged ngrangket kula monggo ora tring ngrangket. Ning nadyan to tekaning pati kula mboten badhe ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada menika badhe kula boyong wonten negari Mantaka Raden Janaka. Wangkot wangkal atimu.
ora kena dikrenah sarana becik. Yen ngono, Janaka ora bakal ngeman karo Pracanawati. Mangsa kala iki tak sirnake kowe marang kamahiraning Bathara Yama Dipati Pracanawati. Mulat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa. Kocap kacarita nalika semanten wis datang saged endha Dewi Pracanawati lamun telu majar tartemtu kabujung dening Raden Janaka mila sigra angempakaken aji pengasihan Semar Mesem miwah asmara ndana asmara tantra den watek dening Sang Dewi Pracanawati nalika semanten mulat Sang Arjuna saya dangu nyawang Sang Pracanawati kaya kapandhuk bidaring katresnan tumuli nglumpruk tanpa daya wonten ngajanipun Sang Dewi Pracanawati nenggih Sang Arjuna wau. Pracanawati sepira kuluputane Janaka aku nyuwun pangapura ndak jabel nggonku bakal njaluk pustaka Jamus Klimasada malah dina samengko tumuli tuwuh rasa tresna jroning atine Arjuna. Pracanawati ora usah dadak digagas perkara pustaka Jamus Klimasada. Ayo wong ayu ndak emban ndak pondhong prapteng kasatyan Madukara. Yen ana dukaning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kuwi ingkang bakal tanggung jawab. Yen ana sapa wae ingkang bakal njaluk pustaka Jamus Klimasada, aku ingkang tanggung jawab Pracanawati. Lho, kok malah kuwalik? Sing kepencut dudu Dewi Pracanawati kok malah sing mogok-mogok ning ngarepe Dewi Pracanawati Ndara Janaka, Gustimu Janaka. Lah ya kuwi. Ya mbok menawa kalah empan aji-ajine kok, Gop. Lah iya. Tobat. Menapa ing mandu ngendikake menika menawa saestu Raden? Iya, lahir batin bumi langit dadi paseksen. Lajeng sampun Maduka sira bakal ndak pundhut garwa. Ngendikanipun Raden Janaka menika garwanipun kathah. Mboko siji bakal tak pegati kabeh. Liyane ora ana ingkang sumandhing marang Janaka kejaba mung Dewi Pracanawati. Yen perlu Sembadra uga bakal tak ulihake marang negara Mandura utawa negara Ndarawati. Waton Dewi Pracanawati sumandhing kelawan Raden Janaka. Tobat. Matur sembah nuwun Raden, matur sembah nuwun. Menawi mekaten monggo kula aturi anampi dhateng astanipun ingkang rayipun Dewi Pracanawati. Ucap kacarita matek aji lebur sekethi Sang Dewi Pracanawati. Asta den ulungake den gegem dening Sang Arjuna ndrodhok saliyane dawah plakapi Dara Sirna marga nenggih Raden Janaka wau. Kresna, ya kene Janaka iki. Lah kok dadi ngloso ning alon-alon negara Ngamarta, ora eling Purwadasena. Arjuna kena ngapa ya iki? Janaka Syadi kena ngapa? Wah, jlambrong kena ngapa? Kowe nututi Pracanawati. Lah kok malah kowe nang kene ora duwe daya gletak kaya ngono. Lho, Kresna, kembang cangkok Wijayamulya. Ungkulana Janaka aja nganti tekaning mati, Prabu.
negara Ngamarta ya kasatyan Madukara. Siadi melu karo pun Kakang perkara pustaka Jamus Klima Sada. Mengko gampang. Oh, lah konangan saiki. Barang waras kok nubruk sikil kok ora ngerti wulune sikil ki akeh apa ora. Janaka, Prajanawati. Janaka, aku dudu Prajanawati ora to gawe sawangan. Koko Prabu. Ya, kowe kira ngopo? Nedya ngrembut pustaka Jamus Klima Sada nanging Prajanawati ndawahaken daya kemandhen. Wekasan kula Kantaka. Kowe arep ngrebut apa arep seneng? Aku tak takon. Ngrebut. Ngrebut apa seneng? Ngrebut. Seneng apa ngrebut? Seneng. Agene men diwalike kok kowe kalah. Inggih nyuwun pangapunten. Wah, satriya nek malik tingale ya kaya ngono kuwi. Kowe niat arep ngrebut barang weruh. Wujude Prajanawati tumuli ngalih ideping tekadmu Janaka. Wah. Mula rusak ing satriya mergo kena kegodha kebyaring mentis kuning kaya kowe kuwi. Nadyan kowe dadi lelanging jagat lan juring bawana. Nadyan kowe dadi unusaning titah nanging gampang kegodha kaya ngono kuwi. Ora ana gunane kowe duwe pangkat lelanging jagat. Arjuna wonten paring adhawu. Sesuk menenek diparingi kewajiban kuwi aja mangro tinggal Koko Prabu. Estunipun kula mboten mangro tinggal. Lho, lah sebabe ketinggalipun Prajanawati ngagem jaya kawijayan. Wujudipun pengasihan ketitik sekawit kula badhe ngrebat pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli sareng piyambakipun ngembakaken jaya kawijayan. Paningal kula bawur ingkang wonten namung raos tresna. Wah, keparep terus maring jajalanan. Mula sing tetek tanggo-tanggon rasamu Janaka. Aja gampang kepilut marang wujuding wanita. Ngono. Yen kowe arep kowe digdaya arep kowe sekti, nek kowe gampang kepilut marang wanita, kaya ngono kuwi gampang nggonmu tetel kasatriyanmu. Inggih. Inggih Koko Prabu. Wis kersa melu-melu. Kula uyake Prajanawati rasa to uyak. Ora kowe mati meneh. Mergo kowe gampang kepilut. Lajeng sinten sing badhe mbujung Prajanawati? Aku iki wong galak. Aku iki wong dosa. Aku iki wong kau. Aku ora tau nyawang lanang apa wedok. Nek pancen luput tumraping negara, mesti bakal tak patrapi midana. Yen perlu aku iki nibake midana. Prajanawati irise gurune nganggo nenggala. Kira-kira mati mboten? Mati. Wah, gumeng kepencut. Janaka kepencut kaya kepencut. Werkudara, apa? Aja tak anggap aku padha karo Janaka. Aku nek kepencut karo wong wedok biyen-biyen bojoku raming siji. Ning atane aku setra karo Irwati. Wis nek wong wedok percaya karo pun Kakang, ora ana sing nggogroke atine pun Kakang. Kula tampanipun kados pundi kok, Pak? Mungsuh dewa sapa-sapa jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo kowe yen titah pengpengan ora jabut nyawane, yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute, Yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe lena pangendhamu jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Wah!
putraning Jajalanan. Panakawan murang tata wani gawe geger putraning Sun Marajawata. Bagong Petruk Garing ora ngulungake bapakmu. Ora menake bapakmu supaya nyembah karo Bathara Guru. Apa ingkang katon Cestri Sula kelakon ngobar dusun pring apus dina iki. Sabar Gonggong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke. Cok iki grem ngecolke ora kowe, ha? Manungsa ra dadananmu. Ya aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa kok. Sadurunge kowe nutuki aku tak kandhani ya wer. Ngapae? Kowe ngerti ora sing digawa Bathara Guru kaya apa ngerti ora? Drei ndasmu kowe. Kowe tak omongi ya Gong kae Cis Trisula. Ngene es, Cis. Kok es? Wong beda banget adoh kuwi tak ndani. Cis kok karo es. Ah iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok dhelek. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya to. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Kusike. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ampun njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cis Trisula. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe. Heeh. Nek engko bapak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ngono. Mir. Pak kok mir kuwi to? Pak Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Bathara Guru gawa si Cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Sini.